Nyuwun pangapunten, kula mboten nonton urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku, perkarane nopo? Kowe ngeceh karo wong Astina. Sapa sing kula ecehi? Putu kula semana mandraku mara. Kowe tak anggap wong kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong kocrok. Kowe putra Nalendra, nala kareng ora melek mripatmu. Nyuwun sewu, kula tak takon, kentir nopo mboten? Lho, haa, ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampeyan wis ngakoni, omongan kula niku nopo goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene. Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna, Dewi Prantawati aja nganti didhaup karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo Garek. Nolo Garek. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajating Bantul gedibar Witulungkar. Kowe nyolok mripat ning Balandewa. Kowe nginuh karo anakku Rusmana Mandra Kumara. Eh, Mas. Ora kerubutan. Madirana rek. Iya, iya, iya. Kandangane iki. Iso apa nglakoke wayang papat? Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Hei, mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampe naik dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Kresna Mandra Kumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekah ndani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Kresna Mandra Kumara ki meng pono kawan. Petro sing utusan kakangne nolo gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus njek kersane sampean sani kepripun? Kowe bali, bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora sah mboyong Prantawati? Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Prantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati? Ora iso. Bali-bali piye? Wis ora kesel e suarake omah. Karyo bombong penggali ingsun dening Atasewa ana kawan Drat Batur Drajate. Nanging tata kramamu banget nggone nuju prana marang penggali ingsun matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi adamel bombong penggali paduka Gusti kula ingkang sinuling Durawati. Prayoga nunggun mulungguh sampun mboten kirang prayoga kenging kula ngabiyantu kersa paduka Gusti kula ingkang sinuling Prabu Sri Pandhawa Kresna. Iya nala garing. Ponokawan Bagong Podorarjo sapraptamu ponokawan nun amit pasang Kalimantan beti nebeteng ini dunut mawek cawang cawang ini ngapa ya gong main kaya kowe rasa kaya aku watake dewi dewi lina panah itu lama nu sinuun kepanang kurang ngaturakan sembah sumung kemengpang abekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngoro Bagong dalem kepenak tembungmu gawe bombong penggali ingsun matur sembah nuwun pengestu ingsun tampan ana apa kawan kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan paring pangestu paduka amawakana kabejaning gesang kula sinuwun iya apa kawan Bagong prayogakno sampun mboten kirang prayogi. Oh, nolo gareng kowe padha raja sapraptamu nolo gareng kados penemban Durna. Iya. Aku bendara musuh kalima penemban Durna. Lenggah wonten ing mriki. Ya wis pancen sampeyan tara aku suwan anak Prabu Durawati. Bekti kula kunjuk penemban. Tak tampa, tak tampa. Pengestu tampan ana ya nolo gareng. Nun iki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ponokawan Bagong padha raja sapraptamu ponokawan. Menika kados penemban Duran Durna. Ah, penemban Durna. Iya. Rawuh wonten mriki. Ya wis sawetara no wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Durawati. Weh, lah syukur. Keng garwa mboten nderek, ora. Mbok dijak. Asa ora tau takjak, bojoku ora tau takjak. Mriki ajeng wonten balapan jaran lho. Hus. Sing apik nek omong ora. Karang kula niku gumun napa riyen sampean niku mboten dereng wonten wong kok ora biru kaya ngoten nika. Wis ora sanggah tak werna-werna. Kabeh iki mung gumantung karo kodrating Wang Mahanasa. Kodratku kudu kaya ngono ya kudu tak lakoni kanthi tuntas marang kewajibanku. Oh nggih, nggih. Bukti kula nggih penembahan. Iya ya tak tampa. Pangestuku ya Bagong. Nun nggih. Sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe.
Bono kawan garipun dorar josa praptamu pangestunipun dorar Baladewa wilujeng bakti kula katur yo tak tampa Bagong padha slamet none nggih pangestunipun dorar Baladewa wilujeng bakti kula kanca gede yo pangestuku tampan ono kula pundi kok jimat paripe ndara ning kasantosan garing padha Raharjo pangestunipun dorar Sencaki wilujeng Bagong padha slamet pangestunipun dorar Sencaki wilujeng bakti kula kanca pangestuku tampan ono none nggih garing padha Raharjo Patih Udawa Ndara Patih bekti kula kunjo ya tak tampa pangestuku ya garing none nggih Bagong Padha Raharjo sapraptamu Pangestunipun Ndara Patih Udawa wilujeng bekti kula nggih Ndara Patih ya pangestuku tampanana none nggih sangat anggen kang dadosaken jimat wah piyai semene kok ming pangestu cok ora ana sing ngekeki apa-apa ya reng anggepmu ora arti keki apa nang kraton kok padhake nono garing wonten dawuh sinuwun gawe kaget meniki ana wigati apa dene sira suwan mongko tanpa tinimbalan ingkang sepasin wah sepisan sepisan kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ming mambekti kula kunjuk dungkap angka kalih malih malih menapa suwan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak joko ceket kula ringkes rembakipun supados samangke Gusti kula ing isin ing Darawati enggal priksa. Menapa to sababipun dene kula keroyo-royo kedarang-darang suwan wonten garing Darawati? Apa dikongkon bapakmu sanes? Apa saka karepmu dhewe sanes? Apa karang kedempel ana perkara? Mboten. Lah ana apa, Garing? Kula mboten dipun kongkon bapak, kula mboten dipun kongkon kalih napa jenenge kula wargane Semar. Bojo kula ya ora. Neng mugi andadosna kawuningan. Sampun wonten setunggal candra menika, Petruk menika opname. Lho. Petruk apa kuwi mau? Opname. Opname iki apa? Sakit. Lara ngono wae. Nggih. Sakit. Lara apa Petruk? Wah, wis mboten ngerti. Diprisake nang dokter ya ora dingerteni penyakite. Digawa tengken dukun ya ora mari-mari dirawuhke para brahmana sewa sugata menyang para nimpuna para pinasis supaya maluyaken Petruk kantong bolong ya ora mari monggo Petruk niku meneng ngateng-ngateng teng amben ora ubah ora napa-napa matane kedap-kedip nyawang usuk lah terus Petruk kanane saiki piye ah wis mengkari esuk pas sore Petruk loro tenan lho Garing. Lara tenan apa dikira ngapusi. Lha niku nek omong ora tau goroh kok. Lah, sawijining dina kula niku nganti sedih. Nyawang Petruk kanane kaya ngeten iku terus tak tangisi Petruk. Bareng kula tangisi kali Bagong, Petruk niku terus jenggelek. Gregah kaya wong waras nika. Terus apa kali kula jukune segoreng. Ya kula jukuke. Kaya wong mari lara niku mangan ya temal-temal mongko ora nganggo lawuh mung segotho diglondori banyu putih. Iya, nggih. Lah bar makem niku Petruk terus omong kali kula. Reng, kowe kakangku. Sing wajib tak sambati ya ming kowe. Nek Bagong ngono pancen tak anggap wong ora nalar. Ning upama Bagong ku ya iso napa persambatku? Aku ya ora apa-apa. Mula cah loro do mlumpuk kene tak kandhani. Aku ki jane ora lara. Aku ki jane ora masuk angin. Aku ki jane waras ning kaya koncatan pikiran. Lho. Petruk kaya koncatan pikiran. Nggih. Lah sing tok gagas sapa to, Truk? Kaya kowe ki mung wong kere, kowe ki ming batur, kowe ki ming abdi, upama duwe gegayuhan ki ya dicundhuke karo kahanan. Wong ki nek duwe gegayuhan ngungkuli karo kekuatane dhewe kuwi tegese ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu bulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge mulane ndek gegayuhan iki dicundhuke karo kekuatan ora usah dadak mikir sing abot-abot lho ngaten niku terus Petruk heeh Kang aku arep mikir abot ning aku iki iki ming netepi karo sing wis nate dingendikake lah sing ngendika sapa Petruk terus matur sing ngendika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna aku tahu omong apa karo Petruk mangkir yen dereng ampun dipedhot. Crita kula dereng rampung.
Apa sih Sinuwun Prabu Dara Kresna tau tate ngendika karo kowe? Tau. Jaman napa? Jaman nalika semana ilanging pustaka Jamus Klimasada dicolong Dewi Mustakaweni. Nalika semana aku sing iso nemokke pustaka Jamus Klimasada, Sinuwun Darawati tau tate paring dawuh karo aku, sapa sing iso nemokke pustaka Jamus Klimasada? Nek lanang tak pek mantu, nek wedok tak pek anak. Monggo Petruk, nalika semanten sing iso ngaturake pustaka Jamus Klimasada mbuh lantarane apa? Ning sing ngaturke teng sampeyan iku Petruk Kantong Bolong adi kula. Lah kok jebul Petruk niku lel awake lemes ora duwe daya niku mikir pengendika sampeyan. Nuwun sewu lho, Den. Nuwun sewu. Nalindra menika sabda Brahmana Raja sabdaning Nalindra pengendikaning pendhita menika ora kena wola-wali kaya Wikresna tumameng dlancang seta ora kena lumebek. Nek ngendika A ya kudu kelakon A, nek ngendika B ya kudu kelakon B, nek ngendika C ya kudu kelakon C. Mongko panjenengan wis tau tate ngendika. Mongko sing napa pengendika sampeyan Petruk. Lah niki Petruk niki nage janji karo sampeyan. Gandeng Negara Ndarawati saniki geger merga ana wong wadon sing jeneng Purantawati niku Petruk terus lara. Larane Petruk meng digateke karo Sinuwun Prabu Kresna, meng ngelingke karo Sinuwun Prabu Darawati supaya eling karo pengendikane duk nalika semana. Nek sampeyan eling matur nuwun, nek ora tegese sampeyan mentala nyumurupi patine Petruk. Monggo Petruk wis omong kali kula, Reng. Kowe ning Negara Darawati. Terus kowe matura bab janjine Sinuwun Kresna. Nek Sinuwun Kresna ora gagas, wis ikhlasno aku, Reng. Aku arep golek dalaning pati, aku arep gantung. Nek nganti Petruk iki mengko tekaning pati, anuwun sewu panjenengane Sinuwun Darawati tegese utang nyawa karo Nala Gareng. Panjenengan utang nyawa kali kula. Nek nganti sampean ora netepati janji sing pun panate pangendikake terus dadi jalaran Petruk tekaning pati, ateges Sinuwun Darawati utang nyawa karo Nala Gareng. Tantri maning Nala Gareng arep awak kula kaya ngeten niku. Arep awak kula, tangan kula cekot, sikil kula becik, mata kula kira. Nek kula bumi angus Negara Ndarawati ora nganti telung kedheping netra, mesti kula sing kobong. Piye to rek le sumbar ki ora? Bumi angus Negara Ndarawati kok mesti kula sing kobong? Hake niki ngrungokke tenanane le omong mencle-mencle. Mboten nganti sak siling bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Negari Darawati mesti badhe kula osak asik. Kula damel basih bosah. Bosah basih, bosah basih. Pun cekap semanten atur kula. Kemareng kula anengga dhateng sabdatama paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nala Gareng wonten dawuh. Satemene aku kepengin netepi marang janji kang wis ndak aturake marang Petruk dun nalika semana. Lah niku tegese netepi dhateng kalandhanipun paduka Gusti kula ing Sinuwun ing Darawati. Ning ana bab ingkang dadi pepalang. Napa sinuwun? Bapa penemban duna rawuh mrene iki uga bakal kepengin mboyong lawan anakku Purantawati. Lo. Niki iya Nala Gareng. Ajeng dijawabke kalih arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Lesmana anak Ngastina. Iya pancen mengkono Nala Gareng. Pancen arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Oke. Nuwun sewu, Sinuwun. Niki perlu dirembuk ampun sembrono. Iya, dirembuk sing bab apa? Lho, bab sampean ajeng maringake nyeng putra katur Begawan Durna ajeng didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara menika nuwun sewu. Nuwun sewu. Kula tak takon panjenengan menika wong tuwa napa dudu? Lho, aku wong tuwa sing duweni putra Dewi Purantawati, mestine kaya ngono. Saiki wong tuwa ngendi? Wong tuwa pundi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Kula tak takon. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake wedok menika mukti? Menika mboten wonten. Sing jeneng wong tuwa niku kudu isa napake kamuktene anak. Kudu isa napake kamuktene anak. Iya Nala Gareng. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa. Nek nganti Dewi Purantawati menika didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara, nuwun sewu, napa panjenengan mboten mangertosi kondange Ndara Lesmana? Hah?
Dara Lesmana menika arepa putra ratu, arepa menika putra Nalindra, arepa menika sesuk bakal gumantung prabuning Prabu Duryudana. Ning nuwun sewu, wong sak jagat niku wis ngerti nek Lesmana niku anak ratu ning rada kentir. Napa sampeyan mentala? Putra-putri sampeyan sing ayu wis tiyang warna. Lah kok didhawuhi karo wong lanang sing rada kentir? Ya bener, Lesmana menika sugih bondo bandu, persasat kadonyane seprapat jagat diujo karo wong tuane. Ning nuwun sewu, apa ya kabagyaning batin menika saged sinanding nek nyanding wong lanang bojo sing nuwun sewu uteke ora genep. Kula nuwun sewu lho menika namung ngemutaken. Ning mas semanten panjenengan badhe maringaken monggo, monggo ateges badhe kula biyawaraken wonten pundi-pundi papan. Nek Ratu Ndarawati menika blereng dateng Kamukten, ning ora iso metung dalan sing bener. Sulap karo Kamukten nganti mentala nyengsarake anake dhewe didhawuh karo anak ratu sing rada kocluk. Menika mawon. Niku esu kula mboten goro. Ning menawi dipun rabi kalian Petra. Lho Petra menika mung wong batur gedhi bal 17. Petra niku mung ponakawan. Ning apa kabagyaning lahir batin menika diukur karo akeh brana picis? Mboten. Kabagyaning wong urip menika mboten ukuran akeh brana picis. Malah kadang kala wong sing ngokean brana picis, wong sing sugih, wong sing duwe derajat pangkat niku janjane pendak dina tanggungane utang miliaran. Mula akeh wong sing sugih, akeh wong sing duwe pangkat pracat, akeh sing duwe kelungguhan niku adane penyakite medhi stroke. Ora iso ngapa-ngapa, perot terus mudhar. Ning kulon-kulon sewu, Petra nika wonge an ora duwe tanggungan apa-apa, urip sak madya, mangan sego dipangan karo jangan ya dilakoni, ngombe wedang putih ya dilakoni. Ning ora doyak-oyak utang, ora doyak-oyak tanggungan, mula uripe ayem. Wong uripe ayem niku awake lemu. Ajeng. Nenek sampeyan maringake dateng Sinten Prabu Duryudana monggo ora apa-apa. Arepa ing putra menika sapa utawi lenggah wonten ing Gorong Ngastina? Lungguh kursi apik nganggo gelang anti ting krompyang nganggo jare ngibarate blebekan emas. Ning nek atine rekoso saya kuru, saya kuru putra panjenengan gerah bar niku mboten nonton sapa sing kapitunan. Ya ngaten niku carane ngitung ampun sembrono. Ning nek karo Petra, Petra niku urip teng desa, wong desa niku uripe tentrem ora berisik. Ora kokean pikiran kaya wong kutha. Lenggan arep mangan mingkari jupuk ning lumbung, parine ditata tirik-tirik. Arep jangan apa-apa, mingkari sobo Tegal, mongko tandurane ijo-ijo. Lho. Mangan bakwan nyemplung ning kebon Lombok. Bakwane 3, lombok 40. Niku ya iso kelakon, pengen kobis kari nggawa godhokan wedang. Gawa ning kebon, kobise diris ning kebon. Lho napa ora gleleh? Wah Petra niku sawahe jembar kok. Parine lemu-lemu kok. Susune jembar-jembar. Mula kula nuwun sewu nek panjenengan menggalekake babrana picis diparingke kali Begawan Turna, ning batin lara. Nek sampeyan ngrembak perkara kabagyaning lahir batin nggih mang paringke Petra. Nuwun sewu lho sinuwun. Kabagyaning lahir batin menika mormisah. Tegese mormisah piye? Menika mboten saged dipun dadosaken setunggal. Upama iso didadekake setunggal, menika mung pepethinganing titah. Kabagyaning lahir menika mboten saged sumanding kalian kabagyaning batin tegesipun. Kabagyaning lahir numpuk brana picis, ning kabagyaning batin ora sumanding. Ning kosok baline, duwe kabagyan batin, mesti kabagyaning lahir bakal sumanding. Niku sing disebut mormisah. Mengkono to kan nggih. Ning nggih gumantung panjenengan. Kemawon badhe dipun paringaken Begawan Durna monggo paringke kula monggo paringke Begawan Durna entuk wong sugih ning Kentir monggo paringke Nala Gareng netepi dateng perjanji panjenengan wis lepas saka perjanji tur dasare ingkang putra didhawuh karo adhi kula Petra arep ora patheko sugih ning ya seneng atine niku pilihan angel sinuwun angel. Nuwun sewu angel. Kula percaya panjenengan wis dimingi-mingi werna-werna karo Begawan Durna. Mula ora iso omong apa-apa. Nek pancen dipun paringi Begawan Durna, monggo mboten apa-apa. Kula tak bali tak ngrukti kunarepane Petruk, Petruk cetha tekaning mati, nglalu mergo ora kelakon dhawuh karo putramu.
mboten apa-apa. Kula kedangan ati mboten apa-apa. Niku wis dadi resiko kula. Ning kula ancam sampean, kula ancam Petro nganti nglalu mati ora jawab karo anakmu. Oh, tenan yakin sumpah. Bumi langit dadi seksi. Kula seksake kiblat papat segara gunung isine ngrene wengi padhang rembulan panasing srengenge. Kula ora arep tepung karo Prabu Kresna diparingi Bekanduna. Niku tenan, kula ora arep suwita karo Prabu Kresna. Yang perlu mantan Ngestina tak obrak-abrik legane atiku. Kentos walu gembol manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah lah kok kebangetan kamu ngumbar omongan lho gareng ing atase kowe main derajat ing ponokawan ketibal pitulukur wong elek nyolok mripat kowe iki main batur lah kok langap-langap drewi kaya glocokan nyerwetek kaya becek sepun bapak tegalan ucap ke barat. Wah nersuwe kong wani rasawati durno toh nah wani rasawati kong. Nek kira-kira ngamuk tak kebruane watu ndiase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kembian kok. Nyuwun pangapun ten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ono urusan karo aku? Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngestina. Sapa sing kula ecehi? Putu kula Semana Mandra Kumara. Kowe tanggep wong kentir, tanggep wong edan, tanggep wong kocrok. Kowe putra Nalendra nala gareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, haah, ning ra ora perlu diomongake. Lah tegese sampean wis ngakoni omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andake abang, nek nyatane biru ya kula kandake biru, napa wontene? Kula mung kepengin ngiman karo putrane Ndara Kresna. Dewi Prantawati aja nganti didhaup karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada wah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nolo garek. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi derajat yang batul ketibaan itu luker. Kowe nyolok meripat yang bolong tio. Kowe nginuh karo anak kru Semana Mandra Kumara. Eh mas, ora kerubutan. Madirono reng. Ya. Tandangane. Iso po nglakoke wayang papan. Iso wae. Nyepeleke ora. Kowe menungso ora tatanan. Sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Hei, mungsomu ki aku ora kowe. Aja ngunek-unek kakangku sampe naik dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek kelas Semana Mandra Kumara? Lho, ora seneng luput. Nanging kowe nyangklas sanduring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Durna. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-nginonan. Sedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngono? Lho, malah ngece karo Begawan Durna ngece karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparang karo Semana Mandra Kumara kuwi mung pono kawan. Petro sing utusan kakangne nolo gareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus nek kersane sampean saniki pripun? Kowe bali, bali teng pundi? Bali nang omahmu. Ora samboyong Prantawati, mboten iso, kula tetep kudu mboyong Prantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali-bali piye? Wis eren kesel e suarake omahku. Genti-genti akan wujud karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik-cilik sing kok kadedane ing Begawan Durna menang Boyong Prantawati. Oke. Kono wis nantang urung gong, urung tak anteni. Hei. Ayo ge omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna wae lho. Ngetoke sayembara apa piye? Yo, aku tak ngetoke sayembara. Yo. Aku tak ngetoke gonaku. Sopo sing cilik gedene iso ngukul dadi Baladewa? Wenang boyong. Yo kuwi Dewi Prantawati. Oke, tak tandangi. Semono kuwi aku ya arep ngetoke sayembara. Sayembara mau apa? Sopo sing iso nglangkai batange gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Kowe iso lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik.
Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong netel katetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu jom, metu jom, metu jom. Bareng kabeh aja nganti wong ngene. Setyaki, wonten timbalan. Kok banjur ngangsek nggon musuhan, Gusti Prabu? Iye, nyuwun ditimbalilah. Ditimbalilah apa? Kebarengku kula badhe ngrencangi dhateng Nolo Garing lan Mbakung. Mesaken ing atasipun pun kawan badhe dipun pula sara dening para sata Kurawa. Setyaki, wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gusti Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna timbangane Setyaki. Langkung apal kados pundi nadyan ngrebda lan gedhabiah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedhabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna tegesipun satus cacahing Kurawa kaengko nek nganti iso gawe bapak kulite Nala Garing apa dene Bagong wis to aku tak mudhun saka dampar Gusti Prabu menika sampun sembrono Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten inggih Dioji. Kulo namung badhe mirani dateng pun Garing lan Bagong. Wis to kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mboten. Mung awak-awakana wae Nala Garing lan Bagong. Sira kadhangku entuk ngewangi karo panakawan sak karone, lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Iki misalaken dawuh. Ngono ya Setyaki, mriki misalaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha sibo jeneng ingsun aja nanting kelawan atmajaku Purantawati munggo kepiye mengko nggone padha bakal ngirep kahanan iki mumpuni saken dawu nyun pamit madha pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa purna gati ning mananggilan sanata suku dul ngedhatut jeluk saking damparaken rono kinampit gambaran gading kadherakan sangganing perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil pacaran ngeprabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata kaya sesanti kamulyane Kakang Durna pripun kabari dene sampeyan kok malah metu njobong lumpuke para sata Kurawa pripun mremban angsal damel kula mboten boyong putri Ndorowati lho ingkang putra ing Banjar Jungguh undur sasana nungsung pawarta lho pripun Lesmana kelakon dhawuh menapa mboten kula nadhong dhawuh bapa mremban nadyan kemputra pun Surtayu cumadhong dhawuh bapa mremban nadyan kula pun Karta Marmon cumadhong dhawuh kula pun Swatama cumadhong dhawuh mremban Pripun, Mbah? Itu gawe nyapa bocah? Akhiripun sampeyan lambat dhateng pun Purantawati badhe kajauh paket kalian pun Leswana Mandra Kumala. Itu dawel menapa bocah menemban? Nuwun sewu Dipati. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula pamake kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula ngarana Prabu Baladewa nalika semanten sampun nampi dening nata ing Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatine pun kula aturake ning babak anglayani jujur anusuli. Sowanipun panakawan Nala Garing lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine anak Prabu Ndorowati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman Limasada. Yen wadon diaku putra yen lanang dipek mantu lho menika ingkang dadosaken perkawis. Tumule dados gegeran wonten ing parpatan negari Ndorowati. Antawisipun kula kali Nala Garing, anak Prabu Baladewa kali Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumule Nala Garing kan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumule kula nglampahaken para sata kula menika ing wigati Dursasana. Pripun, Perban? Iki Bagong karo Garing tekan ngene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangke tentangane. Kerincungan sikile. Iki ngestaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nala Garing kalah karo Bagong, oh, Lesmana anakmu gak bakal jawab karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestaken. Nggih, ngestaken dawuh.
Kowe iki ngapa dresana? Kowe sago kok isih cengenges-cengenges. Lho mawonten sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin batin? Mergi kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kulo mboten wonten sing wangsulan niku mergo kulo niku batin atine kulo wis ngerti nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Ngerti kok. Ketoe pancen ming ponokawan loro saudon telu saurupan ning nun sewu niku anake Semar. Monggo Semar niku dewa ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan bawa kenembar. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu ponokawan loro siji Petruk loro Gareng telu Bagong wis dadi pancakara ning ora tau iso menang lah kok mengene iki ajeng dibaleni. Mengke kai ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakale doting penyonyo sirahe doting penjoto. Kurang-kurang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku menak-enak paring dawuh. Dur, nun. Dawuh Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun? Mangkato ya le ora ketang saubengan rombongan mangkato. Sirnakno yen perlu bandanen. Nala Gareng karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek meludu. Ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso, nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat, nggih. Ayo, Le. Nyekel Gareng karo Bagong. Ora sadha wedi, ora sadha walang ati pikire. Sing tetek kanggo tanggon pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine Surtayu wonten timbalan Kartomarmo wonten dawuh. Suwata memangkat tur ngestaken dawuh nyun pamit pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkat dewa. Aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kok nantang karo Begawan Durna, aku kok ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut. Lanjut tekesi gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petro nglalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petro, Petro krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya, iya. Ha iya. Wis ora iso urip ya ora iso. Piye piye? Nek mundur kok kayane ya isin ning ngatasé awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petro. Ngene wae rek. Pokoke tanggung wolo gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak ajepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kok kowe, kowe kebacut nantang Durna. Aku rada enceng. Durna ki lawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa.
Mulai nganti Baladewa nesu. Bagong marane jajalan sekertane para ora minggat glandang nenggala. Modhi arep. Eh, apa takut to resikone? Ha iya, ha iya. Mula kene wae sak iki didum, do piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku, heeh. Kurawa 100 ki kanding aku. Ora masalah. Bagi cilik kita cilik neng ringki lho, Rek. Eh, anu kita cilik neng dedoya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani, tak ndelok kaya ngopo kadedane nolo garek. Mundur kene, Le. Kurawa tekan kene ora ngmlundung karo awake dhewe kon bali neng omahe Petro, aja gelem. Heeh. Rawe, rawe rantas. Malah-malah bakal tak putuh. Tontonan, kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndareke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil, caklipatine Ndara Janaka krubut buta 40 wayana, tak rampungi dhewe. Kowe le wayangan endi kowe? Hah? Aku tak takon le wayangan endi gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu wis nangis kok. Mungsuh buta 100 reng, mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulang dulu kene tontonan kau neng hati aku ngapusi aja dutang kakakmu lolo garek tangan lamun gatututan lamun masa prawira tektoya prawira tektoya omong runanggana magawya kelari rawang wang oh iki gareng nunggih patih sengguni rekyana patih kula ngabdi pun nala garek mburi kae ora panglik Bagong nggih rekyana patih menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu iya aku Surtayu Bagong wah la iki mungsuhe pertama Surtayu rek ngati-ati piye boleke pedhi po wis nggo ngopo nek kowe mati barang wis senengane kok mujeng kakane sing ora apik to dongakno kakane menang kok patek-pateke ora kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawi gelem apa ora? Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Sarujo Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petra piye? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewangan wau. Kula matur sama Prabu Darawati, nek nganti Petra ora lakon dhawuh karo Puratawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Puratawati, Petra nglalu, nek Petra nglalu kula kelangan adi. Mangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina non uwek-uwek cakepe tak uwek-uwek. Reng, mbok ra ngono kuwi, Reng. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrok men dono susisan. Ngrubot aku ora bakal wedi. Lho, lolo garing suwarane aja sakepe nake dhewe. Sakarepku wong cangkem-cangkem dhewe kok. Arep nyuwara kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja mek kowe Surtayu. Ayo Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarma, Dursena, Dur. Moga tekan maju kabeh. Kok tak nggo nekrang sirah iki. Wen, bocah iki mripate kira tangane berjeng kok. Omongane kaya iso mateni geni.
aku dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi iman kaya bayi iman-iman. Teng mriki dibuktekke sapa sing iso ngalahke Nol Gareng menang boyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nol Gareng, Petruk dawuh karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju, jajal Nol Gareng apa Kurawa sing bakal mundur saka babaratan. Leleng tenan nih Gareng, bareng gelem pencak wis. Neng delok awake we, wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku Reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak ijin kowe Reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisah yang kaya ngapa nek Gareng kaya iso ngalahke Ndara Suktayu. Wito Begawan Durna terus pendataran siswa Sukolimo. Aku diajari ngene iki mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora sok disambi omong. Nggih. Aku
Guru Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panahne ora iso. Kon nampani tombakne ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikeki. Mosok? Domongi yo. Tenane. Mundur. Aku ora dikeki kaya ngono kuwi, dikeki Jawa mantra, Jawa mantrane. Bapak lu ngetopo biung meteng tua tes-tes dadi banyu. Mat kene. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenangi aku dadi tumbak rongso andol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada uce. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lu ngetopo biung meteng tua tes-tes dadi banyu. Yo saiki bapak lunga biung meteng kok tetep kena awang bapaknya meteng kok bapaknya kelayapan bapak lunga topo biung meteng tua tes-tes dadi banyu. Yo bapak lunga topo biung meteng tua tes-tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, aku wong suci. Ratau colong supo, ratau colong supo. Kowe ngenengi aku, kowe ngenengi aku. Dadi tumbak rongsoan, dadi tumbak rongsoan. Bali, bali. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Kang. Lah tenek ora der. Kuwi men siti. Kudu tatak tanggo-tanggo. Lah iya. Ayo diteruske, Kang. Nek pancen kowe anu ponokane Ndara Janaka bales kae serta yo bales e, aja kuwatir. Si jalmotan kena kini lho Gusti ini paling kekuatan dewe-dewe harus jajal ya orang yang kok yang ngomong oh, ada ngobok kowe ada ngantemi aku? Yo, yo. Nganti iso pecah siraku meguru karo kowe selawe tahun orang yang sembrono lho, ini tenang kok ya terus kaya ini kok dikira orang tenanan asli ini ya kaya walau, tak antem tenan. Oke, okay, nang masalah. Neng kok bales lho. Perang iki ngene iki, rasa dadak kok kian begijikan sing baku sapa sing ampuh, ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atau sing sirah. Nyok okay, wis. Wae lah kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo yo yo. Ya kae yo. Nek pecah piye, mengko tambale rasa kuwatir. Nyok okay, wis. Gon buri mafia nya, gon dada mafia. Hari ini cakap delingnya neki orang kau mengalu babu, alu babu. Tu angel pisan mudar malah kebilangan tak kau. Ayo, ayo. Lo rasa kau kan juga nyawe. Ini kilo kental kental. Gon buri mafia. Oh, gue rawan ni neki. Si ngomong sopo. Aku cakap deli ya baca kenyo, ayo. Buri mafia nya, ayo. Kok men gelis piye? Aku cepet tak aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku iki lho nyalo, dimatke tenan, ge ngantep. Mburi kok piye nyong, kuwi tegese sak kendel tenan. Lah aku ya wani nyoyo. Mburi kok piye nyoyo. Kaya aku iki lho nyong, ha iya nyong. Oh ise. Eh arek apa ayo. Mburi kok piye nyong, mburi ya mburi.
ada kira. Oke. Bresno yo mutar tenan yo kesuwen dijajal. Yo. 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 Mutar kowe ora apa-apa. Ora apa-apa tenan, ora apa-apa wis do moyo. Ngone utekmu wah. Aku wis ra nduwe utek. Oh. Boleh gue gagar utak, aku nanti utak tak tidak suka gagar utak, santai aja. Pisan, ada. Yo, yo. Cak sih kamu tenani, we. Mang tenani guys. Oh, biar. Ayo. Lu gue sih. Orang rosso. Wah, ngece. Wah, setan rata tanah orang. Pindah, ganjil mau kena. Manut. Ya ganjil kena. Pintelu, pintelu. Waduh, ini udah kebal sih lo. Resiko ya guys. Pecah sih kamu. Biar. Wih, Laura popo, Laura popo. Yo yo, gentenan yo. Waduh. Mau berjanji ada orang gentenan. Corongan di perang orang gentenan. Hatinya seneng kowe buat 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 buat. Kena aku bisa ngerasa kayak gitu nganggung ngamper tidur. Ulo. Ora basa ora ora basa ya ben. Yo guys yo. Yo mati tenan iki. Aduh. Eh tumu kula bapa ngakon se buku pertiwi. Ayo wis. Wis ngerti tangane Bagong mau tak nggo ngantem sirah sapi wingane pecah dadi papat. Wah cangkeme. Ku jenengane ngedonke mungsuh ngono kowe. Kowe ngomong kok omong ning aku dadi tratapan kok. Nek sigar tenan ala ora engko sigar ta plestere ya ora kena omong langsung bet ngono langsung tes ya semerah oh kuwi ndonga barang wong ya arep pindah apa-apa ki nganggo semerah ngono Jawa kuwi ya ya wis nyo dapat ya Boy, ah, kowe iki setan. Ora wis ngampet tambegan ora sida. Apa ora ta apake kok wis ngampet tambegan. Aku wis nerut ngono. Kaya wis piye ngono. Ya kene yo. Ben ta. Wah. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Rame iki rame iso setengah loro iki ora apa-apa padha-padha ambue padha-padha ambue eh aku ping telu mau kok lagi pisan iki oh iya kene ora dijaneng iki pangeran pati dijaneng oh iya lali oh siap siap Ayo terus endi mau wonge. Wis buyer aku bisa. Ora mumet bisa. Yo terakhir yang ketiga. Yo. Ah perang ini kira penal. Temonjo dimati yo kecetel. Heeh. Ora sandal tok gabrus-gabrus ngenteni tenaga. Iya. Yo siap, siap. Satu, dua, ora apa-apa. Wah, rame iki. Yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa, Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora nggawa ta kowe ora enteng. Rasanya kaya. Hut. Dar. Kok saya ringkih wis rusak otake. Ora wae sing waras kok nyo pisan pindo ya ping telu sini wah jauh tak antuk kok ora ngrasake blas to gong ae awake anggel ora muni lara cangkeme ya ora lara hop Ha. Mutar wis buyer kowe.
Ini ora apa-apa aku, ora apa-apa gilane. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoki aku. Ora sida kok. Tolek meneh siji. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap, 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 siap. Siap, siap. Yakin, yakin. Ayo. Nampung nyawamu. Sile ke palu aspal. Kaya mau gayeng kok nyenyet kok ngelekar padake kalah yo ijatae kowe le sis matane ora bole le jenggulmu mlocot kuwi ngapunten kula kinten Bagong enak bali enak lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jalanan sekertane bawane iblis anak walah dalah polo kene derajate nalo kare karo Bagong kok ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa kowe nyebarake marang Nata Mandura Prabu Baladewa nalo kare ora bali tak glantang tengkorok dadi apa. Bapak-bapak sang ngendi rek? Mulih, Kang. Wis saiki nek ora mulih adhe modar tenan. Iya, dene ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ra Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper? Iki ora bal-balan ya, Nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju gawa Nenggala. Panas main jajan sertane bawane blenat. No, karena orang balik suka negara dua orang wajah jauh rakyat itu gelandang negara jeblok bertemu terus tangannya bolo tiba mak selonong abing gak ya weh murup bolo tiba gulik kodoh ura kok tangannya murup senter nenggolo enang engge oga alala nenggolo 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 kita pakai gunung jeblok segorasan. Aku mau namanya gunung bola bali lo jugro-jugro ya. Ya mbok kok ya. Diantena no. Monggo ras pira lo. Ah iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan no. Gugu karepe dhewe ta. Mundura. Atrajange dhewe. Wani mbok kowe. Wis aku nek nekat ngene ora asra dirasa sapa ora. Mundura nang delik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora. Mati iki sing ngasta sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuasa. Sapa ngerti mbeng iki aku ngleleng metuke Baladewa tamane Nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ra dong kok. Ngerti ora? Mula nek takjak pengajian kesok melu. Ngerti ra critane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabena ana ing
Laut Merah. Nene ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampun. Mula kabeh iki apa-apa saka panguasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake abar pusakamu. Ora ana dayane, ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis, tak delok saka kadian yo gong nek kowe ana apa-apa. Aku tanggung jawab, wis ora usah kuwatir. Wong iki nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres, tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong iki ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Ari ngono pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula ora bagong ical wujuding bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Reng. Ngapa? Ra. Wala, iki mati kene. Se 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 se. Se ora tenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane, heeh. Wulo. Ayo goleke pengilon. Golenge pengilon. Lho, wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Reng? Ampuh, aku ora ngerti lah, kowe mau ki jare ndonga. Aku meh muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene.